masih di Jepara kurang 100 km pondok saya, kuwatir rak payu. Nggih mboten? Bukan tidak boleh, siar silahkan, neng ono kalah neng ngono-ngono kuwi marketing. Nah ini kula niku suwun saya mboten seneng ono kiai ngaji terus, "Halo, ya. Sekedap malih. Niki wong golek duit." Koyo wong terkenal rumangsamu, tapi bagi saya enggak. Ngaji niku sing tenang. Ora usah kepen woyah-wayuh. Kiai-kiai ku kuwate mangan entuk undangan. Naudzubillah. Ini sangat menyakitkan bagi saya. Nah sampai hari ini maaf kalau diundang wong. Eling nih. Nah di rumah saya nggak ada ngaji kok ora tak keimangan. Tak pameri aja nih. Ngaji keimangan. Orang narik urunan kere apa piye? Sebab kiai itu gelem berjuang ijek dielak-elak. Duwe ngelmu temenanan ijek disalah-salahno. Maka ketika ketakutan itu muncul, orang-orang sekarang sing kepengen namanya baik, dia mau nganggo pencitraan supaya diundang, supaya nyenengno publik, supaya ngeten iki payah. Kanjeng Nabi niku mbahe ngelmu, begitu juga keluarga beliau, masyarakat beliau sulit menerima beliau. Sebab apa? Beliau manusia yang paling berjuang. Nek jenengan duwe ngelmu kok wedi digedhi wong ketika melakukan kebenaran, Anda tidak pantas untuk punya ngelmu. Mundur saja untuk duwe ngelmu. Jadi biduan tukang nyanyi wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Julasa al-kurama, para habaib, para kiai, para ulama, para ustadz sesepuh agami ingkang boten saged kula sebat setunggal-setunggalipun, nanging boten mengurangi sedikit pun dari rasa hormat kami. Atalallahu umrakum fi khidmatil Islam wal muslimin. Hadirin hadirat wabil akhas ashabil musibah sedaya mawon ingkang sami rawuh, semoga bersamaan dengan malam ketujuh ini kula jenengan diparingi tambah hidayah kalih Gusti Allah. Alhamdulillah nderek syukur sebab kita benar-benar dikasih kesehatan dengan bukti kula jenengan sampai pada lokasi ini. Kebetulan Allah paring mboten udan. Dan rasa syukur ini semoga menjadi satu support untuk kita menjadi lebih jadi manusia sing saged mengaplikasikan diri jadi manusia yang lebih berkualitas. Kaping kalih sholawat salam selalu kita sanjungkan keharibaan beliau Kanjeng Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dengan berselawat muga tambah barokah, ditambahi apike, ditambahi saene, sehingga akhir dari cerita hidup kita pun paringi husnul khotimah. Ngapunten, perlu saya beritahukan niki sebuah kekeliruan yang fatal. Kula niku mboten kiai, tidak bisa mengaji, juga tidak punya kapasitas untuk seperti ini. Niki jenengan eling-eling saestu nggih. Jangan mudah mengklaim menjustis angger wong niku kiai. Mangke kapiran. Sebab nama kiai niku melewati prosesi banyak, melewati seleksi yang banyak, sehingga nama itu tidak pantas. Nyuwun sewu, kula mboten kepengen gaya. Memang tidak pantas untuk saya. Zaman kuno niku jenenge kiai niku mulang cah siji. Ana wong kampung siji mulang, hingga wali murid ngendika kuwi gurune anakku, kuwi kiyaine anakku. Ning untuk hari ini wong melu lomba wae iso dadi kiai. Mengolah satu kata saja ketika pinter ngomong maka dia juga jadi kiai. Makanya saya tekankan betul jenengan nek golek kiai betul-betul sing kiai. Sebab kiai adalah dalam teori ilmu etika, kiai itu at-tabib,
beliau adalah tim medis spesial. Ketika dia tidak ngerti penyakit umat, maka umat akan terbunuh dan lebih berpenyakit. Mane wau ngendikane Ustadz Ali Subhan wong kene iku ra kuat suwe-suwe. Pun nggih. Mboten saestu pun nggih. Saestu pun ta? Atau hari ini nyuwun sewu saestu nyuwun sewu. Orang niku identik dengan kiai niku sing iso nyanyi. Akhirnya kiai yang tulen akan grafiknya ke bawah sebab Anda salah menilai definisi dalam bahasa pesantren ta'riful kiai, jenengan salah. Kiai kok anggar iso nyanyi niku biduan. Ojo salah loh. Atau bisa juga kiai itu pencitraan sebab wedi karo publik, dia takut dengan jamaah maka ngomongnya di manis-manis sebab kuatir rak diundang meneh. Nyuwun sewu nek kula diundang kecelakaan fatal niki ora mampu bolo, kula maaf nggak mungkin. Jenengan coba nek mboten percaya saged ngundang kula pakai mobil 70 pun saya nggak akan mau. Kula niku wong gaya. Sebab akhirnya santri dilecehno, wong duwe ilmu dilecehno. Sebab dari orang-orang yang tidak punya ilmu ngrusak tatanan ilmu. Nyuwun sewu. Sampeyan meh gedeng terserah wong kula ora butuh kok. Kula niku kula setrum dan berani beresiko dengan apa yang saya omongkan. Ojo meneh kok wong nanggul. Wong ndi wae kula ora takut beresiko. Ingin coba hadang di jalan. Ngoten to. Kok kira kula dolanan mboten? Ngaji niku mboten main-main. Jenengan titeni saestu. Kiai, ulama, at-tabib, mereka adalah tim medis yang harus ngerti penyakit pasien. Mereka bukan seorang yang menghibur, bukan seorang biduan, bukan seorang yang memberi hal yang membahagiakan. Mulane kontak Al-Qur'ane ketika wong ngaji, kelak ketika dirimu pulang, kontak kalimatnya piye? Liyung diru qaumahum, mikirno umat, bukan mencari makanan dari umat. Dileng-eleng nih. Kula paling ora seneng ngaji kok supaya aku lah diundang. Aku nek ngomong ngene kok wong tersinggung. Iki piye maksudnya? Ketika jenengan wedi tersinggung berobat, maka ra usah suntik, ra usah nguntal obat, ra usah dioperasi sebab Anda takut sakit. Orang yang hebat adalah ketika ingin sembuh dia berani beresiko, yakni wani dioperasi, wani disuntik, wani dibedel, wani nguntal obat sing pahit. Wong ngaji seperti itu juga, ketika ingin berbenah diri maka Anda harus siap tersinggung. Ketika jenengan tersinggung berarti Anda adalah pelaku dari keburukan itu. Ngoten to. Kula mbok kon selawatan kaya wong mboten. Bukan saya tidak mau sholawat, saya pecinta sholawat. Tapi sekarang ini sholawat dimanfaatno hanya untuk menghibur, tapi tidak memberi ilmu. Paham ya? Jenengan jempoli engko ning mburi ngincem. Tapi guyune ketok ya ora. Loh. Allah Subhanahu wa taala. Nih kita angkat mulai ngaji sithik. Nek jenengan sing serik metu mboten napa-napa. Sing ora betah bawa makanan bawa pulang. Enggak masalah. Sebab sampean paling digedhingi karo sing di omah ora karo aku. Wong aku ora kenal jenengan enggak ada masalah sama sekali. Allah Subhanahu wa taala wonten kitab Thaharatul Qulub, kitabe namine. Mriki wong ngaji kabeh cedak pesantren, cedak kiai. Ora usah jane dalil-dalil ora usah. Kula nggawa ngeten iki mung pencitraan. Lah darani reti, padahal niki mboten, pemanis saja. Lha niku ora reti apa-apa. Allah yaqulu fi ba'di kutubihi. Jadi kitab itu tidak hanya Al-Quran, Taurat, Zabur, Injil, ada suhuf-suhuf yang lain, termasuk diantara kalimat yang menunjukkan bahwasannya Allah kitabnya akeh. Ini wonten kalimat fi suhufi Ibrahim wa Musa. Ini nek jenengan jawabi ojo alaihi salam, alaihi ma sebab domire tasniyah. Niki nek cara grammar bahasane. Jenengan grammar iku apa ora paham? Ora? Apa meneh domir barang lah semumet. Ora usah. Sakniki dina nyuwun sewu. Awal saya ulangi lagi, kula mboten kiai, tapi mengamati hari ini
wong sing ora tau ngaji niku kudu dadi kiai naudzubillah tsumma naudzubillah tsumma naudzubillah. Dan itu diminati publik. Modal nyetel tape ngrungokno kaset diapalno go pidato. Ya Allah. Rusak teter dunia niku teter. Ini namanya kemunduran keilmiahan ilmu. Ngoten. Nek ngaji yang benar itu mboten ngeten iki. Ngeten iki kanggone kula hiburan. Ngaji yang benar itu Anda sebagai timbo, sebagai ciduk golei sumur, itu yang benar. Anda punya rutinitas sama kiai siapa, datang ke rumahnya, niku sing bener. Jenengan ngaji kok nunggoni wong mati, tak dongakake sampean kesuk keluargane mati kabeh. Amin Allahumma. Amin Allah. Dongakake sugih aminmu buan trepol. Kula niku paling kula nek ngaji, kula pulun ngaji niku paling ngene jamaah kula. Orang lain maaf. Sebab wong niku urung kenal kula. Kula nek ngaji ekstrim. Niki bahasane kula standar. Mboten bahasa kasar kula. Kula asline kasar nemen. Balik ke awal, saya bukan kiai. Paham nggih? Saya bukan kiai. Kiai niku etika, jaga image. Ngoten to. Kula mboten niki nganggo kethu saking rene. Ten omah biasane kula topinan, kacamata ireng biasa. Allah ngendika di sebagian ba'at niku sebagian kitab-kitab yang beliau turunkan ke muka bumi niki ngendikane piye? Yabna Adam, he anak turune Adam alaihis, nek krungu nama nabi niku di alaihi salam. Nek wong Demak niku jenenge Tanggul. Tanggul niku apa Tanggul? Jalan. Nek nanggul berarti nggawe dalan. Nek tanggul itu jalan, nanggul niku gawe dalan. Berarti ono si, berarti orang-orang yang suka bikin jalan. Muga-muga dalane jenengan dalan sing sae. Wong nanggul ora arti maknane. Ya bna Adam inni, tak baleni meneh rodok gaya to, wis kadung kok kiyaekno kok. Nek ora kok kiyaekno aku ora gaya. Ini nganggo nun taukid. Sungguh aku, kata Allah, sungguh aku lam akhlukka, aku tidak menciptakan kamu. Kenapa pakai kaf? Niki khitope, khitab niku apa ya? Oh, tutup botol, bener, pinter ngono. Jadi oknum yang dituju niku dhamire mufrad. Inni lam akhlukka, sungguh aku tidak menciptakan dirimu. Maknanya jenengan kena khitab iki kabeh. Mendapat kalimat ini satu persatu. Li arbaha alaika, nganggo lam. Niki jenenge lam juhud. Sebab jatuh setelah lam niki. Nek cara kiai kuno li arbahat drapun supaya golek bathi, ngono ora. Alaika ing atase sira. Aku ciptakan dirimu satu persatu antar individu, sama sekali tidak ingin mencari keuntungan. Ini Allah. Maka dikenal Gusti Allah niku. Nek uripmu kepengen penak. Kenapa manusia itu bingung? Sebab ora kenal Gusti. Jelas itu. Lah wong bingung saiki mlayune ring dukun. Neng dukun niku kakean syarat. Wis kere syarate pirang-pirang malah tambah syarate gedang sing mangklung ngulon. Kudune wae loro puter kabeh. Naudzubillah. Mulane wong bodho jare mbah-mbah kula, wong bodho dadi pakane wong pinter. Sing pinter ngapusi. Mulai jenengan aja bodoh. Manfaatkan waktu ini diantarane jenengan seneng golek ngelmu. Aja kebetulan barengi ngeten iki. Ane anyen senengmu golek ngelmu perkara mitung dina, ya sanyen muga-muga tak dongakake tenan keluargamu do modiar kabeh. Dek ngono Pak pripun anjen ngoten kok. Nek kiai ngomong ibu-ibu ingkang kinurmatan kula ra sukti. Neng sosial itu tidak seperti itu. Makanya jangan delok ada kiai sing kadang ora patek seneng guyu. Itu maknanya apa? Beliau itu baru mendidik, orang ngejak guyonan. Ngoten lho.
ngomong rong kecap sholawatan, akhirnya sholawat diperalat. Siapapun yang cinta bersolawat maka disyafaati. Aja ngono, ini forumnya kasusnya kasus pendidik, jangan memanfaatkan sholawat. Bukan tidak boleh, kakean akhirnya ana ngelmune. Ngoten lho. Awal pola akhir nyanyi terus. Lah sing seneng jenengan senengi kan ngoten niku. Dalile ben ora ngantuk. Iki wong golek ngelmu sing pekok. Paham ya? Nek ana sing ngomong ngeten iki ora ana kok akhire gawat. Pokoke jenengan siapkan untuk sakit hati. Nggih. Nek perlu balas dendam. Ya ngoten to. Angel-angel apa? Seliramu anak turune Adam per individu tak ciptakan ora kok tak manfaatno. Ora meh tak goleki bati. Nah nek ngene tahlil, ustate ngendika, wa ilahukum ilahu. Lagi dikenal wa ilahukum utawi pangeran sira kabeh iku lahun pangeran wahidun disifati kang siji. Terus buri terus dijelasno. Sapa ta Gusti Allah? Wal hayyul. Belajar niki mawon ora usah aneh-aneh. Sidik-sidik swarga. Walaupun benar ning konteks agama itu dua. Kanjeng Rasul itu datangnya nganggo dua. Basyiron wa nadhiron. Aja mung dimingi-mingi swarga tapi ana nadhire. Apa yang bisa merusak amal kalian sehingga surga tidak jadi dimasuki. Ngoten to ngaji niku. Apa sithik swarga. Akhirnya aku kiai kuwi seneng sebab di kapling swarga pirang-pirang hektar. Gundulmu. Lho ngoten to. Kula niku enggak pernah ganti bahasa dimanapun. Kula niku nyuwun sewu, saya pamer. Jenengan pamer, kiai tak ngajari ora pamer. Apa jenengan tukang nyaret ngamal, jur aku buta. Kowe malaikat. Sing ngerti ati niku mboten jenengan. Mulai jangan mudah menilai orang lain, jangan mudah menjustis orang lain, jangan mudah mengira-ngira orang lain sebelum Anda tahu apa dalamnya. Itu. Saya kira berita sidik sampean meru miralno, berita sidik miralno. Kuwopokan meneh wong tuane sedo kok di video. Kopokmu, goblok. Ora didongakake mau di video. Innalillahi semoga husnul khotimah matamu. Jenengan mesti punya ngomongnya saruben sakarepmu yang kamu komentar, saya nggak mau tahu itu. Dan saya nggak akan pernah takut dikomentari siapapun. Memang kulo ya kulo, jati diri saya ya saya. Ora arti akhlak, ora arti etika, memang kulo ra kiai kok. Nek Gusti Allah nerusaken pengendikane. Aku gawe sira kabeh, innama khalaqtuka liturbaha alayya. Neng aku menciptakan dirimu litur badra pun supaya dipek bati sapa alaya ingsun. Kue tak gawe supaya dirimu ngambil untung dariku, kata Allah. Nek wong cerdas donya ora bakal pusing-pusing sebab ana zat yang tak pernah kurang kemahaannya, yakni Gusti Allah. Kok alap sugiye pol modarmu ora bakal entek. Kok alat kemaha perkasaannya tidak akan habis sampai Anda mati. Nih Gusti Allah. Kok anggere ngandalno aku duwe dulur, aku duwe londo, aku duwe relasi, aku duwe partner. Nek wis mati geledak kabeh. Kenapa orang Jepara hari ini geledak? Ndak sing ngeluh sebab kemarin tidak punya Tuhan. Sing diduweni londo, sing diduweni godang, sing diduweni EQ dan skill, maka sekarang dia tumbang apa yang mereka cari. Sebab Gusti Allah wis ilang. Mari kembali ke awal, belajar wal hayyul sing latak khudhu sinatun wala naumun. Allah tidak akan pernah tersentuh ngantuk apa meneh nyare. Ning dirimu sithik-sithik turu. Ngoten niku jeneng wong wedok-wedok lho sing biasane nek nyanyi anu nene ngantuk, pakanamu dipangan, engko tak usulno karo sing di omah tak kei meneh. Lah pokok angel-angel donya kok. Jenengan ojo gampang menilai sesuatu dengan penilaianmu sendiri. Tapi penilaian kuno. Mulai saat ini ya Allah saestu berkeliaran. Jenengan delok ta? Kiai niku runutan sejarah.
ngajinya di mana, berapa tahun, punya ilmu apa tidak. Iki runutan, ojo cuman terkenal, ojo cuman bedino diundang, ojo niki. Ini bukan saya mau kau undang, haram. Kalau niku ramah budulur, harus maaf, 1000 maaf. Kok kon ngaji, wong jenengan mesti jengkel lho kok. Nek kula kali jamaah kula dhewe ngromyang sedina sewengi dirungokake kok. Nek mikir jenengan dirungokno ta ora ora ngurusi ya. Kula ten griyong ngromyang sing ngrungokno wong pirang-pirang. Dan nada saya lebih ekstrim daripada ini. Niki tak kei nada standar. Ning omah kabeh kewan tak sebut. Ana kalane jenengan eling nggih, ana kalane seorang medis yang spesialis ning nganggo cara sing dokter biasa tidak mampu memahami carane spesialis. Bengkel niku kadang nganggo kunci pas, kadang nggawa ganden. Lah kula senenge nganggo ganden. Sebab derate wis do legrek. Do niyeng kabeh, ra gecaki sirahmu ora gelem manut. Rumangsaku pikir aku kok mah wong nanggul tak omong ngene do jengkel. Malah kok guyu sampean berarti melu ora normal kaya jamaah aku ning omah. Ora patek normal. Nek jenengan kere, Allah duwe asma al-Ghaniyyu al-Mughni. Jenengan lemah, Allah duwe asma al-Qawiyyu al-Matinu. Ini dipelajari. Mulane santri niku wong Islam niku pelajaran pertama yang harus dididikkan kepada generasimu adalah wujud kidam. Wong kuno ku sampai nek bar traweh niku diunekake iki banget pentinge. Ini sesuai dengan napa lambang negara kita nganggo Garuda, silahnya persis dengan agama kita, yakni pendidikan. Asupan pertama, support yang pertama yang harus diberikan kepada warga Indonesia, yang kepada Muslim niku ketuhanan yang maha. Ngono ora ngerti maksudmu. Ngantuk nek meh ngantuk. Tak balang niki, kula kok kira wedi. Kok bayangno kaya kiai nyurus maaf dingkruk-dingkruk ben diundang neh enggak bisa. Kula mboten tipikal niku. Kula niku ora tau butuh ngoten niku. Sok ora diundang neh, ancamanmu justru kesukaan saya. Kula niku paling jijik diundang, kok diancam wong kampung kula guyu. Sebab iku paling ora tak senengi. Lho ngoten lho. Mulai jenengan aja keliru lho. Kula zaman cilik saya itu belum ngaji, nate krungu bahasa sing sampai hari ini menyakitkan hati. Kiai-kiai ku kuwate mangan nek entuk undangan. Naudzubillah. Ini sangat menyakitkan bagi saya. Mulai sampai hari ini maaf kalau diundang wong. Eling niku. Mulai di rumah saya enggak ada ngaji kok ora tak kei mangan. Tak pameri aja nih. Ngaji kei mangan. Ora narik urunan, kere apa piye? Sebab kiai itu gelem berjuang ijek dielek-elek. Duwe ngelmu temenanan ijek disalah-salahno. Maka ketika ketakutan itu muncul, orang-orang sekarang sing kepengen namanya baik, dia mau nganggo pencitraan supaya diundang, supaya nyenengno publik, supaya ngeten iki payah. Kanjeng Nabi niku mbae ngelmu, begitu juga keluarga beliau, masyarakat beliau sulit menerima beliau. Sebab apa? Beliau manusia yang paling berjuang. Nek jenengan duwe ilmu kok wedi digedhi wong ketika melakukan kebenaran, Anda tidak pantas untuk punya ilmu. Mundur saja untuk duwe ilmu. Jadi biduan tukang nyanyi wae. Sampe tak lebokno anggota pungkruk wae. Cocok ya? Ya pelaku kata akhir cocok pasti pelaku. Jelas tak eling-eling lho. Oh wis tobat. Alhamdulillah, muga-muga liyane tobat. Amin Allahumma. Ya Allah. Ora masalah sapa-sapa pokoke tobat sampe. Nggih ra apa-apa. Lah wong niku aja gampang kancamu nakal, kancamu elek njur kok justice. Semua mudah berubah. Rencange kula niku narkoba enten, napi enten, begenggek enten, pirang-pirang enten. Dan saya suka sama mereka, saya sayang sama mereka. Enggak ada masalah. Neng resikone ya diomong wong. Resikone diomong wong. Mulane jenengan nek duwe ilmu niku ora usah sok gaya-gaya lah. Awar wong ngene sithik cah mendem mek gua apa. Mboten usah. Bisa juga Anda nanti suatu ketika jadi seperti mereka. Engko digeguyu dhek, wayahe cah mendem do tobat jenengan malah genti mendem, ora nyonyor kuwi.
nyonyor ra mulane balik ring siji aku nyiptakno dirimu litur baha alayya aku manfaatno go golek badi mulane jenengan nek maulid niku enten ten mriku hal min mustaghfirin hal min taibin adakah manusia malam-malam ini yang minta maaf padaku kata Allah hal min taibin adakah manusia yang menangis ingin bertobat niku ekspresi daripada aku pengen bati sebab awakmu njaluk ngapura wong sak ngalam donya niki ngapura hak Adam tapi ngapura sama Allah ini mahdoh individu antar hamba sama Allah nek Kanjeng saya wonten manakipun ekstrim ana wahidun fil ardi wa anta wahidun fis sama hidup ini hanya ada aku dan dirimu kata Syekh Abdul Qadir. Ini maknanya menafikan, menetralkan ketergantungan kita kepada apapun selain Gusti. Neng ketika ngomong sosial, api dengan apapun dan siapapun. Roe beda ketuhanan yang masa saya beda, sosial bagi seluruh rakyat Indonesia beda, keadilan yo beda. Mulai nek ngaji ku delok entemane bahas apa. Ngoten lho. Ojo dicampur Wong kuliah saja ada barometer, takaran-takaran dan sekat. Mau ngambil fakultas apa? Kan ngoten. Nek wong segara do kuliah kabeh Jepara iku niku kuliah. Lah, terus nyuwun sewu. Karena kematian dan kiai sak ngalam dunya ngomongnya sama. Hanya 3 aset. Ning kula enggak pengen ngomong banyak. Kita aset dunya sing migunane kanggo aktivitas kebaikan yang lain niku ora patek akeh lah. Masjid yang habisnya miliaran triliunan ngamalmu ning kono paling banter semen telu. Iku wis maido panitia ya. Bangun ngawur ora arti carane. Njaluki duit rupane apa? Padahal semen telu. Ning kakean cangkem. Iki nek cara bahasa kula nyuwun sewu. Iku cangkem lonte. Ya. Kiai mbok kon ngomong ngeten iki ora mungkin wani. Sebab kiai ora ana sing ngomong elik. Ora ana. Lah, itu benar. Kiai omongannya aja elek. Ning ada 2 kemungkinan untuk hari ini. Ling wedi ngomong elek, itu kadang pencitraan. Bisa juga. Waluse meh kaya ula lempe. Nah niku kula niku suwun saya mboten seneng ana kiai ngaji terus, "Halo, ya. Sekedap malih. Niki wong golek duit." Kaya wong terkenal rumangsamu tapi bagi saya enggak. Ngaji niku sing tenang. Ora usah kok kan woyah wayuh. Nah iki datar kabeh. Karena apa wis kadung terkenal. Biasa iso nyenengno kupingmu. Jenengan taken kalih Ustadz Ali Subhan, kathratud dhahak, terlalu banyak tersenyum yang tidak ada manfaat, dumidul qalb, bisa membunuh hati. Maka kadang tema ngaji neng bisa juga hatimu terbunuh dan tertutup akses itu sebab neng kono ngomong nyonya nyanyi. Niki lho kapiran kabeh. Ora ana kesempatan ngomong ngene wong nanggul ra krungu. Golek ngenteni kiai sak ngalam donya ora bakal ngomong ngene. Wong kok tidak diundang kok. Ha nek kula ancen sirian diundang. Jadi aja wani-wani ngundang ya. Tak gambleng tenan sampean. Wah apa? Permasang buta. Mboten saestu. Dadi Allah niku peken bati dan hanya satu-satunya Allah yang kita sembahlah sing iso dipek bati. Jenengan duwe dulur sugih, disubsidi ekonomimu, disubsidi manganmu, nek sugih ilang. Sebab nama sugih manusia itu hanya status yang mudah bergeser. Tapi Gusti Allah azaliyah, status sugih tidak ada batasan, tidak bisa diprediksi dan tidak mungkin tidak sugih. Maka kepengen sugih lengamu nyembah mbek Gusti Allah temenan. Kok malah golek pesugihan. Nek ra ngono ngramal oke. Ora apal piye wong pelaku-pelaku rai-rai ini kok ora apal. Wong ketok nduk bathuk mono gambare nomor kok ora apal piye. Tak dungi sisi-sisi.
tak duki sisi sing biasa tombol nomor nomor samu rak ngerti lah ya dek wong senengan rak nomor. Jadi jenengan hari ini jangan sampai mengkultuskan dukun niku lebih punya prioritas daripada kiai. Kiai ku nek ngomong kaya-kaya ora logis. Maknane ngeten, kiai kula niki berat ekonomine. Jawabnya kiai niku lucu. Sabar ya, Kang. Wong sing ditakokno dhuwit kok jawabe. Ning sampean lebih gelem diblithuk dukun daripada ngandel karo kiai. Iki anu iki, tuh kembang. Pitung werna. Golek pitik sing tiker, sing wernane pitu. Sembelih, tapi sing nyembelih kudu aku. Wis genah wong dobol kok entel. Ngono iku ngomong ngandel rak karu-karuan. Lah, lebih ironisnya lagi, lebih parahnya lagi, dukun-dukun diulamakno niki bahaya. Wonge wudu rak tau ngerti, syarat wudu rak tau ngerti, rukune wudu rak tau ngerti, gerakane salat ora tau ngerti, justru jadi idolamu untuk berketuhanan. Niki salah fatal. Sing kiai tenan ning omah mulang ngaji kok ora tau kok parani, ora tau kok sowane, naudzubillah, kecelakaan. Niki zaman pun akhir do keliru. Mulane wong kuno nek ngendikan sok nang wong urip ku kaya gabah diinteri. Wong do bingung ketika disebul sing jeneng gabah niku 1 2. Ternyata ndeke mung brambut tidak berkualitas ning ngaku-ngaku dadi gabah. Angel ngarani gabah niku tidak mudah. Mulane wong Jepara niki nyuwun sewu, Jepara niku lebih napa nggih identik dengan pertukangan. Ning jenengan kon definisekno tukang piye niku wis ra iso. Sebab saiki asline ra ana tukang. Tukang kudu iso masang wilah, kudu iso ngikir graji. Saiki wilah ya dikikirno wong, diasahno wong, graji diasahno wong, masang dipasangno wong. Niki jenenge ra iso nukang. Begitu juga jenengan goleki wong duwe ilmu hari ini yang betul-betul berkapasitas duwe ilmu, diamalno ilmu, kepengin perjuangan dengan ilmune, tidak mudah mencari itu. Mana kalau sering cerita mbek wong, nggih kuno niku nek ana ulama niku malah ora patek butuh santri. Mbah Kanjeng Sunan Kali niku ketika berguru kalih Syekh Mahdum Ibrahim rahmatullah alaih menawarkan diri untuk ngaji, untuk jadi santri selalu ditolak. Jenengan nek dadi kiai ora ning Semarang kono sok kaya plang. Masih di Jepara kurang 100 km pondok saya, kuwatir rak payu. Nggih mboten? Bukan tidak boleh, siar silahkan. Ning ana kala ning ngono-ngono kuwi marketing. Mulane golek emas niku tidak mudah. Nyetatusi emas itu pun tidak mudah. Tidak semua yang kuning itu emas, sebab ning kali kuning-kuning jenenge reti ngono, Dek. Ya kok saiki anggar kuning kok status emas. Emas itu di kedalaman, mutiara itu di kedalaman, mencarinya pakai penyelaman. Dengan apa taruhannya? Nyawa, sebab nganggo nafas penyelaman yang dalam ini. Begitu juga Anda menemukan guru-guru ruhaniyah, pembimbing untuk Anda baik, niki mboten gampang. Tak kandhani. Sebab saiki kakean pilihan. Nyeleksi sampai bingung. Ketunan kabeh, ya mulang kabeh, dalil kabeh, bahkan dong klothok kitabe. Nek jenengan klothoke kan klothok ilang. Ya. Maka Allah ngendika, fattakhidni, nganggo fi'il amar, ittakhadha yattakhid, ittakhid nganggo fa. Maka fattakhir ngalapo sira, jadikan, punya prinsip, jadikan aku, kata Allah, nih fattakhir moko ngalapo sira ni ing ingsun badalan min kulli syai', aku jadikan ganti dari apapun yang Anda cari. Kayak kepengen sugih, aku. Kayak kepengen hebat, aku, kata Allah. Ojo golek sing liya, liya itu fata morgana. Nek cara pesantren ndok amun-amun, dobol kabeh nek cara bahasaku.
Ning niku wau bukan tidak boleh. Awake dhewe diuripno wong akeh ngeten iki ancen kon bersosial. Di antara bukti real ilmiahe ngeten iki tanpa diundang awake dhewe gelem renggone dulur perlu bantu oh, niki hebat. Dan ini harus dilestarikan. Nek jenengan ora, aku srek ora karu-karuan. Hanya aku kepengen dhek mati sik embuh. Bener ya? Hah? Kadang enten sing ngoten. Pokoke nek dadi banyu moh nyamuk dadi kodhong moh nyuwek. Mbok srek kok sik ngono dhuwure. Mati ya iku kualat mbek aku, Mbok. Ya Allah. Kaya wali malati. Wong dadi kucing wae urung kok wis dadi wali. Endi wonge? Endi? Teko. Makanya jenengan niku tak kandhani. Nek enten kematian, nek enten selamatan, nek enten tasyakuran nyuwun tulung. Niki guyon tapi tenanan. Jenengan kan apal. Wong kampunge si A tukaran mbek si B. Lah niki golekno nggonan supaya ndek lungguh awor. Ana panitia khusus. Lokasi kono kae nggo pertemukan si A si B. Salaman ta ora, ingu-inguan ta ora. Gawenan ngono dengan niatan kita ndandani barang sing pecah-pecah untuk rekat kembali. Lho ngoten lho. Wong kok mung kepingine kok tukaran. Sampeyan barang nek rak patek duwe iku ya duwe paham ngawur. Ha iku. Dumeh sugih saiki karo aku matane picek. Lho kok Lho jenengan niku kancamu mungkin pas numpak mobil nggawa kacamata ireng mripate ra roh. Ora ngloroi langsung kok tuduh dumeh sugih saiki wis lali aku. Zaman kere lho nyolong rambutan bareng wong loro. Mbok gawe udut ya teko diudut wong loro, bareng sang sugih saiki kemlintine rak karo-karuan. Ngoten niku sampean menciptakan kalimat-kalimat itu kok gawe dhewe. Ora kok sejatine kancamu kelakuane ngono mboten. Diuji coba dolanono masih seperti dulu kah atau tidak, baru sampean bisa menemukan kesimpulan. Akhirnya tukaran itu kan diciptakan ngeten iki. Mulane wong tuwa niku nek sedo wasiate keinginannya harapannya nang kuwe sing rukun mbek dulur-dulur niki lho tok sing diharepno. Nek sampean ora, aku mau mitung dina nek aku wah aku wis ngrumati ra entuk bagian tanah. Ha iku sing bendina dikeki. Kan ngrumati dhek. Lah sing dikonokno ngomong, "Ora aku arek. Mbak Ayumu iku ah. Sing ngentekno didolno tanah pirang-pirang." Mboten enten. Jenengan niku kewajibane individumu wajib taat mbek bapa lan ibumu dan tidak ada ikatan sama dulur-dulurmu. Wong meh nyelameti kok, ayo do urunan. Anak ora ganteng blas we. Ora ganteng potonganmu. Potongan ngoten niku nek kanggene kula ora cakep blas. Blegadus. Bener. Kadang buaya. Kabeh mae mulai 1 hari sampai 7 hari matang pulau nyatos nyewu aku kabeh. Bareng digoleki kasusnya ternyata untuk tinggalan tanah. Cocote ling siaran muni aku sing ngragati. Ya Allah. Jenengan sing wis tuwa sing meh mati eling-elingen. Jarang anak-anak memperlakukan orang tua dengan perilaku yang sepenuhnya. Jarang. Kula dhewe jarang, mboten saged. Sampeyan delok. Jenengan ra usah bayangno, tidak usah menuduh orang lain, tapi bayangno dirimu. Pernahkah saya 1 minggu sekali sowan ibu, sowan bapak, walaupun sedo ataupun beliau masih sugeng, pernahkah saya memberi sesuatu yang beliau bikin bahagia? Takono dirimu, ora usah nyetatusi wong liya. Setelah beliau sedo, pernahkah saya kalau Jumat ke kuburan, pernahkah saya bersedekah untuk beliau? Niku pertanyakan. Andaikan sudah, ora usah kok pamerno, sebab iki urusan bektimu mbek wong tuwamu. Dan ketika Anda tahu ini, sampean pegang, uripmu nek mboten penak, kekrek cangkemku. Ketika bisa menjadikan orang tuamu bahagia. Sebab niki kontak password pasti real fake, tidak bisa diganggu-gugat. Allah ridho nek wong tuwa mung ridhoni dirimu, niki konteks sing pas. Kok mung ben diridhoni dukun-dukunmu,
ring danyang-danyangmu, ring wit gedemu iki ra ana masalah apa-apa. Isik ring wit gede. Isik ring wit gede ta ora ngobong penyan? Wis ora ya. Kali-kali belik wis ora ya alhamdulillah nek ora wapan kok isi ring belak belik gething mbek wong andalamu Syekh Sinatah pekno banyu kok kono lah kocar-kacir nek jenengan ora ngandel Gusti Allah iku maha nggon aku pekno 7 kontainer nek kocar-kacir tak sembah kowe. Lho ngoten to. Akidah itu jangan dipleset-plesetno. Ketuhanan ya ketuhanan. Neng ketika nanti ngomong syariat ya syariat. Syariate salat itu ada gerak. Diawali takbiratul ihram, diakhiri lo salam. Ini ngomong syariat. Nek ngomong ketuhanan, iki ora kena digandeng-gandengno. Neng loro-loro nek kudu mlaku bareng. Lho ngoten to. Maka dalam konteks yang lain wong mangan kok ora bener wae lam tuqbal sholatuhu. Sampai konteks bukan di fikih ini neng pelajaran batin, pelajaran ruhaniyah sholatnya ra iso ditampa beda mbek fikih. Maka Anda harus banyak-banyak ngelmu tegese akeh gizi mengkonsumsi barang-barang sing bervitamin maknane ngaji sing akeh aja ngenteni 7 dina ya ibu-ibu sing ngantuk jebretno sirahmu nduk tembokno. Nek kiai lagi ngibur, monggo ibu-ibu soli lapo. Nek niat solawatan di rumah duduk manis, ora usah dimusiki kakean. Bareng musiknya mandek, asu ora enak. Ngono pecinta solawat jasmu. Pecinta solawat duduk manis, hudur hatine seolah-olah Nabi di hadapanmu dan Anda tawaduk mbek Kanjeng Nabi. Niki mulai digeser kabeh nilai-nilai pendidikan. Akhirnya wong ngaji ora entuk ngelmu. Piye yu? Ngruwamene ra umum. Nek rame nyetelo kaset wae. Dangdutan ta apa ngono. Wong nyetatusi ngaji kok angel. Sampeyan goleki justru orang-orang yang pakem nek kepengin ngaji niku. Mboten kados kula. Saya ulangi, aja kaya aku. Salah total. Wong sing pakem mikirno nek cara wong niku iki ngon-ngonku penyakit iki. Oh tanduran ini kena kiyong, tanduran ini ada omo ini ku sifatnya guru yang benar. Terus diulang, kowe poso, kowe wiridan iki, takaburmu dibuak, kowe ijik ujub, ijik sum'ah dan sebagainya. Sing ngoten niku sing kok goleki, aja sing mung menghibur. Nek menghibur tak omongi meneh besok melu aku. Saya ngaji ning kafe, rungokno ya. Krungu kowe ya. Dan ini real, besok tak kirimi gambarnya, tak percaya. Nek kula niku dudu kiai. Lho ngoten to. Kiai dijak awar wong mendem gayane wedi. Ah kiai ra pengalaman iki. Kuwi ra pengalaman. Terlalu jaga image, terlalu mboten usah. Serawunge kabeh sosial ngeten iki. Mulane kula seneng ana ngejekno ra diundang, iku ijine negarane awake dhewe. Jenengan ring kota sithik kabeh diundang. Kita dengan penuh kesadaran. Mulane wis ngejekno ya siapa dengan resiko tatanan acara ning ngejekno, ora usah kakean cangkem kiyaine sik suwi, kiyaine rak guyu, kiyaine rak nyanyi, cangkemmu tak suwek-suwek kowe. Lagi niki ra jenengan krungu ngeten iki ra. Ora bakal nang wani masalah. Rumangsamu aku pencitraan untuk diundang. Hak kula tidak ingin sama sekali. Enggak pernah kula ditujuan, kula tujuan kula mulang niku kepentok. Kula niku sedih dalam hati. Nek tergiyo mboten ten mriki, ora arti apa-apa, ora iso apa-apa, diparani niku susah. Saestu susah nek jero ati sedih. Kok do seneng mendadi kiai, seneng mendadi penceramah. Lapo resikone lebih berat, sok men cangkem sing disuwek-suwek malaikat cocote kaya cocotku ngene iki. Apa meneh nek anggere golek cekekan, golek kemasyhuran dibedhoki malaikat ndiasmu. Ngomongno karo kiai-kiai sing seneng ngono kuwi. Daripada kerawani. Nek ra ngerti kon nekakno aku didatangkan atau datang kepada saya. Debat ilmiah ngoten to, tapi dengan hati yang dingin, ora kena nesu. Ngono kudune. Piye? Adu botol.
ketara partai W. Jadi jadikan aku, kata Allah, fattakhir. Allah niku menginstruksikan, ngei rekomendasi karo nabi-nabine sing diturunake dadi rasul, kon menginstruksikan dawuhku omong noring umatku, fattakhirni badalam min kulli syai'. Nek diwaca wasol, nek diwaca biasa badalan min kulli syai', nek Quran badalam ngoten, nek nganggo ilmu tajwid. Sampeyan tajwid apa bingung? Tak siwit. Kulino tukang medok iki mesti. Medok niku aja kok artekno medok dong ngombe gegek mboten. Karo anake, karo bojone, mereka bercumbu mesra niku beda ner. Sampeyan bedakno ta? Kalimat saru, kalimat elek niku bedakno. Udo niku elek mboten? Elek. Ning ketika dilakukan anak-anak yang masih kecil, elek mboten? Mboten. Cah cilik-cilik do-do mlaku ra ono muni elek. Sing elek niku udo kaya jenengan tunak-tunuk ning mriki. Mulane belum tentu kalimat udo itu buruk. Kalek delok pada forum seperti apa, temanya seperti apa. Niku carane wong paham. Aja kabeh ngomongnya kaku, ngomongnya kasar, wonge galak. Bukan aku kepengin kok nilai. Ning dadi wong sing cerdas, pinter menilai bahasa. Mulane dalam pesantren ana jenenge siyak. Grammar, tatanan supaya ngerti. Ini nganggo fi'il ngene, iki mudhari, ini madhi, ini mazid, sulasi. Iki arahnya mau kemana? Niku ana tatanane. Ben wong ngerti arah pembicaraan. Ngoten lho. Mulane sing tak jaluk, sing kula kepingine karo Gusti Allah, jenengan dadi wong cerdas, dadi wong ilmiah, dadi wong ngerti ning ora tukang blithuki. Ya. Ngamini we moh cangkemmu. Nek kon sugih aminmu cangkemmu mangap ngombo. Pokoknya jenengan yang terpuruk, jenengan yang belum berhasil, jenengan yang masih punya masalah. Fattakhirni badalam min kulli syai'. Apapun yang jadi masalahmu, aku gawenen gacok. Aku gawenen bemper nih bahasa sekarang. Taruh saya di depan. Mesti clear semua masalah. Nek kancamu ora kok bantu ping telu, wah kek aneh. Ditulungi wong ping telu jirade isin, engko cangkeme mending ngono. Nek Gusti Allah tidak akan pernah mungkin bilang seperti itu. Sebab beliau mendeklarasikan zatnya sendiri dengan deklarasi Anal Ghafurur Rahim. Ning aja kok maknane iku tok ning ngaji niku. Sebab Allah pun ana syadidul iqab, nek ekstrim, diktator, nekso temenan. Ngajine kudu imbang. Yang terang sayange, yang terang ekstrime Allah. Lah ekstrimnya Allah itu bukan Allah ekstrim, karena Allah itu al-adlu, duwene sifat adil. Wa mallah yuridu dzulmal lil ibad. Allah tidak mungkin mendolimi, memperlakukan hamba-hambanya di luar kapasitas kemampuan ataupun tanpa tujuan. Tidak mungkin. Makanya kadang kula nek wong kere terus dolan teng ngene kula seneng. Raimu nek ra kere ra tok kene. Mbakno syukur dadi wong kere lan muga-muga istiqomah keremu. Aku mending ngono. Mbok nek didongake ngoten ya ngono, daripada sugih ra doyan ngaji. Ya mending dongake kere tapi gelem ngaji. Syukur-syukur sugih ning gelem ning ya ora ana sing terakhir iki ora ana. Ora ana kok inuk men. Lah jenengan sing jaluk kan ngono. Ya sugih ya ahli ibadah. Ora ana pol mati. Ana kiai kok muni ngono, ngapusi. Enggak ada. Wong sugih niku ngeten iki telepon wong. Pak, bisnisnya besok pagi gimana, Pak? Niki perlu kita bertemu, Pak. Kok mbok kon istiqomah ngajak ora ana, Lek. Isu-isu, Pak transfer sudah, Pak. Ngumpet wong sugih. Dadi jenengan syukurono. Ya Allah muga-muga kula dadi tukang selawase mawon. Sebab bar kono kang iso micek. Jeraganmu bengi-bengi ngitung utange, jidari kayu, goleki barang-barang sing urung ketemu, malah luwih ngelu sirahe. Ayo, enak iso istirahat apa enak ndase ngelu sewengi-sewengi? Loh, ayo muga-muga kere. Amin Allahumma. Lah iku lah keren. Sebab didongakno kere lan ora, Gusti Allah duwe takdir
hadir yang tidak mungkin bisa diganggu gugat oleh siapapun. Aja wedi kok karo menungso kok wedi. Ning wedi yo mbek wong alim-alim. Nek anjen kowe duwe ngelmu, ngamalno ngelmune, merjuangno ngelmune, mesti malati. Mulai mungsuhe Nabi hancur semua, mungsuhe wali hancur semua, mungsuhe sahabat hancur semua, bahkan mungsuhe wong alim-alim sing betul merjuangno agamane mesti hancur. Tak kadane. Sebab intan surullah yansurkum. Yang tahu ini hanya orang-orang yang punya kapasitas ngelmu. Allah terakhir ngendikan, dan ini terakhir kula sebab mripatmu wis kaya kincar-kincer. Ora usah suwe-suwe. Kepengen mengikuti besok pagi tak terang meneh. Kafe melu aku. Ning kula tampile mboten ngeten iki, pun pakai jin. Beda, nyuwun sewu nggih, sudah beda lagi saya pakai jin. Ya ngoten to jangkis malian pakai topi, kacamata hitam. Wis beda. Sebab panjenengan ora kiai wong blungkon kan memba-membo to. Ben diuran-arani. Lah nuduk jenengan bodoh ngarani keliru, kuwi kiai goblok sampean. Dudu. Yang terakhir fa'ana khairul laka min kulli syai. Fa'ana mongko utawi ingsun iku khairun luwih bagus. Laka kedue sira individu anak turun Adam min kulli syai'in, dari apapun saja yang Anda anggap baik, aku tetap yang terbaik. Ini kata Allah. Maka orang yang hebat itu orang yang iso duweni ketuhanan yang maha. Lho ngoten to. Sing ngerti wa ilahukum ilahun wahidun. Maka Anda tak jamin tidak mungkin bingung, sebab orang lain hanya pelaku sosial untuk menjalin akeh gawe keapian. Neng sing bisa menentukan sukses dan apapun saja hanya satu, sing duwe sifat kudrotun iradatun. Niki sampean belajar pun muga-muga ora usah akeh-akeh. Nek kiai-kiai kan sok diundang nenek kula maaf, mesti ora usah akeh-akeh, aku ngerti dirimu wis kudu mulih ngono lho. Ora usah nek karo jenengan, nek jenengan betah kok karo aku wong loro jagong dolan kok. Tak kopi ini tak uduti rasa bayar. Ngoten to. Ha ya ngono carane. Ora ana tarikan ngene kula ngaji mangan enggak ada saya itu narik jamaah. Maaf. Gusti Allah kabeh sing gerakake. Sebab saya ingin berlatih punya ketuhanan yang maha esa. Kiai kok kadang ngisin-ngisine wong. Ngisin-ngisine wong. Alamat apa itu? Hah? Mboten usah. Artis tahu nomor HP bareng. Potonganmu ora penting. Ya. Intine setunggal, kula ngapunten ingkang kathah saestu. Saya datang nggak ada niatan untuk gawe acara supaya sampean mboten saestu. Nek aku memang punya niatan buruk lha apa aku teko adadan. Mboten. Muga-muga kalau jenengan dadekake sedulur tenanan. Yang mana seduluran itu bisa mengikat, saling iso ta'awun. Qur'ane ta'awanu wa ta'awanu nganggo fi'il amar lagi. Alal birri wat taqwa. Nek ki kanca duwe dulur punya komunitas sing iso saling mensupport, sing iso saling memberi supaya tercipta bir. Ning ora birmu lho ya. Ora birmu ya. Topi miring, tutup merah ora ya. Aja salah. Sebab burine bir itu kalimatnya wat taqwa. Berarti dudu birmu lho. Ayo ke mben. Aku suruh tidak ke tobat. Muga-muga tobat istiqomah. Sing isik tombok nomor dilereni. Tak dongakake matamu ra ketok. Wis ora sampean titeni. Omong aku ora mandi kula ora kiai ora sapa-sapa. Kowe sik dolan nomor mripatmu saya terahum akhire picek. Gopo. Pegel ati ku. Nggih, sepeda malih ngapunten sing kuatah saestu nggih. Dipun ikhlasaken ketika ada kata, ada ahwal sikap sing mboten nyenengno, bukan karena tujuan ingin menyakitkan hatimu. Wong asline aku sedih ketika berpisah denganmu. Jane. Neng berhubung dirimu menyedihkan, dirimu kudu mulai secepatnya. Ya. Muga-muga estu lingkungane awake dhewe. Wong Islam sak ngalam donya lebih-lebih daerah Jepara pun paringi karo Gusti Allah lebih-lebih yang muslim
dipun paring kesehatan lahir batin. Kita nyuwun dipun ngapunten dosa-dosa kita. Fatihah kagem tiang sepah kita sing pun sedo, sing sisik sugeng, aja masalah, kita doakan muga-muga beliau berdua di ngapura Gusti Allah, disayang Gusti Allah. Ketika itu sampai langit, muga-muga Allah nampa wong tuane awake dhewe tersenyum, hingga itu jadi asbab ridhone Allah, uripe awake dhewe lebih tertata, nyaman dan rapi ing dalam urusan ubudiyah, sak ekonomine kanggo ngadep ning Gusti Allah. Warhamhum kama rabbuna shighara lana wa lahumul fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kok amin gundulmu, man amin. Balang watu sisan amin. Mboten kula ora kan ndonga kok ndonga-ndonga. Mboten kaping kalih Fatihah kagem guru-guru kita, kiai-kiai kita, ulama-ulama kita, siapapun sing ijek eksis dan tulus memperjuangkan agama ini, muga-muga dikei berkah mbek Gusti Allah. Didukung mbek Gusti Allah. Disejahterakan mbek Gusti Allah, dipun haringi hasil maksudipun. Radhiyallahu taala anhum, nafa'anallahu bihim wa bi ulumihim, lana wa lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Nyuwun sewu nek muni hak niku rada ten dodo nggih. Niku ten mriki enten deke. Aja mampu hak, aja niku meh kaya hak. Niku ya nduk kene hak betul. Bukan hak. Dadi ana hak, ana hak, ana kha. Ada tak, ada tha. Beda-beda. Ya niku ya penting. Sebab niku berubah mangke rubah-rubah kabeh. Muni halom mbek haram niku beda. Sampai nek mangan sing ra enak-enak statusnya halom. Termasuk nek untuk nomor iku ya halom. Halom. Rak wani nganggo rok. Nganggo lam semi rok. Pun muga-muga manfaat. Muga-muga akhir hayate kula niki sing selalu dimanapun saya minta. Wong wali-wali mau sing dijaluk niku akhir hayate kula jenengan sak keluargane, anak-anake dikai sholihin. Akhir hayat estu kita minta muga-muga nggawa iman, nggawa Islam, dalam arti kata bahasa pendek pinaringan husnil khatimah. Wal afa minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.